Tak terus ya. Wa alaiha lan iku tetep ing atase Sayyidah Asma siabun utawi pakaian riko kun kang tipis. Farodo mongko mengo sinten Kanjeng Nabi memalingkan wajahnya anha saking Sayyidah Asma. Wakola lan ngendika sinten Kanjeng Nabi, ya Asma uhe Sayyidah Asma. Lek Kanjeng Nabi nimbali Asma nggih berarti mboten damel Sayyidah. Ya Asma uhe Asma. Innal mar'ata tumune wong wadon iku idza balagot ing dalem nalikane tumeka sapa idza balagot ing dalem iku ing dalem nalikane tumeka sapa almar'ah almahido ing umure had lam yaslu mongko ora patut laha kedue imro'ah almar'ah niku ngarepe apa ayura ing yenta den tingali minha saking almar'ah illa hadza kejaba iki Kanjeng Nabi sambil menunjuk wajah wahada lan iki Kanjeng Nabi sambil menunjuk hadza niku lak isim isyarah Kanjeng Nabi niku sambil menunjuk yang pertama lafadz hadza niku sambil menunjuk wajah yang kedua niku sambil menunjuk kafain epek-epek luru wa asyara lan aweh isyara sinten Kanjeng Nabi ila wajihi maring wajahe Kanjeng Nabi wa kafaihi lan epek-epek lurune Kanjeng Nabi. Rawang riwayatake Gueng Al-Hadis sinten Abu Dawud, Imam Abu Dawud. Wa qala lan ngendika sinten Abu Dawud, hadza utawi hadis iku mursalun hadis mursal. Iku mursalu Khalid bin Darik, hadis mursale Khalid bin Darik. Sayyidah Asma. Lah. Sayyidah Asma mergo sek cilik, sek nom niku nggawa gawe klambi sing tipis. Mergo Kanjeng Nabi akhire Kanjeng Nabi niku dihadapkan dengan perempuan yang berpakaian tipis. Otomatis lak nerawang, ya toh? Ya toh? Otomatis Kanjeng Nabi niku memalingkan wajahe, mengu. Lek awak dhewe dituki wong wedok ayu, pakaiannya tipis kira-kira mbok wasi to mbok palingkan? Alah wa tempaga masih. Lah, Kanjeng Nabi memalingkan wajahe, terus dawuhi Sayyidah Asma, ya Asma, wahai Asma binti Abu Bakar, bahwa perempuan ketika sudah haid, sudah masuk haid, lam yaslu laha ayyura minha, tidak patut untuk dilihat. Tegese haram dilihat. Lek bocah durung balik masih ya udo, kowe angger gak sahwat, niku gak dosa mbok wasi. Angger durung balik, angger durung haid. Kecuali wajah dan telapak tangan. Wan Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam. Iku kala ngendika sinten Nabi. Layang duru ora kena ningali. Sapa ar-rajulu wong lanang ila auratir rajuli maring aurate wong lanang kang weneh. Gak kena kowe masih manuke kancamu ora oleh. Arom. Masih wong lanang, masih ora kowe rasa huat. Ora oleh. Jelas yo? Heh? Heh? Haram.
Piye? Ya gak oleh masih, lek masih haram. Wala tangdur lan ora kena ningali sapa almaratu wong wadon ila auratil marati maring aurate wong wadon kang weneh. Wong wedok masih susune balane ya gak oleh. Gak oleh. Eh? Gak oleh apa? Eh? Eh? Kenyo mikir. Wala yufdi lan ora kena nekani sapa rajulu wong lanang ilar rajuli maring wong lanang kang weneh fisau bil wahidi ing dalem pakaian kang siji. Wala almaratu tegese pakaian-pakaian yang tipis ngono iki lho, gak oleh. Wala almaratu lan ora wenang. Wala almaratu lan ora wenang nekani sapa almarah wong wadon. Zaman niku makane agak sing diperkosa ya to. Naudzubillah. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmizi. Meniku mergo ora nuruti dawuh Kanjeng Nabi. Oh saiki wong iku malah bangga lek susune gedhe, ketok-ketok. Ya to, trendine sampean saiki lak ngono ya to. Lek jenenge emas niku lak didelikno sak rapet-rapete. Ya ta ora? Men duwe akeh kira-kira mbok gelar nang ngarepan omah apa mbok simpeni nang brankas? Simpen. Kowe kira-kira nek duwe bojo ayu, eman gak nek dikeloni wong liya? Eman. Tapi saiki wong ayu iku diumbar. Iku sing sehat iku akale wong kono apa wong Islam yo mbok. Lihat ta? Ngene. Kowe kira-kira lek manukmu diwasi wong liya isin gak? Isin. Ye? Oh, berarti abnormal kowe. Haram ya. Gak oleh. Berarti lek kowe adusmu bareng iku lek masih haram. Haram, ya. Berarti piye yo kudu singkur-singkuran. Singkur singkuran. An rawahu Muslim wa Abu Daud wa Tirmizi. Kok eneng barang sing apik kok diumbar-umbar ya to? Wis gak masuk wis. Maste akale iku wis terkontaminasi. Sudah rusak akalnya. Barang apik iku yo disimpeni. An Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala. Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takon sapa ingsun? Sing takon niku Jarir. Takone Jarir nang Rasulullah an-nadril fajati saking ningali an-nadril fajati saking ningali ngaget. Ningali sing spontanitas tidak disengaja. Kayak misalnya kowe ape tuku rokok, ape tuku jajan, ape tuku es, ape tuku kopi. Lah kok eneng cewek katoke niku dhuure kaya wong kebanjiran. Ketok pupune. Niku sing diarani nadarul fajah. Apa jenenge nadarul fajah? Iku rezekimu. Tapi lek mbok tuto haram. Faqala mongko ngendika sinten Kanjeng Nabi isrif basoroka. Ngengokno sira basoroka ing peningal sira. Nek ping pisan jek rezeki, lek mbok teruso niku haram. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmizi. Wa an Buraidah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Li aliyin maring Sayyidina Ali latuj bi aja ngenut bureni sapa sira. Anadrota ing peningalan
an-nadrota ing peningalan kang weneh. Sing pertama gak haram, halal. Fa inna malaka mongko angin pestine ikulaka kedhe sira al-ula utawi pandangan kang pertama. Walaisat lan ora ana ikulaka kedhe sira apa al akhiratu pandangan kang akhir. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidzi. Wa an Mu'aqib bin Yasar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi la ayyut ana nyekti yen to den jojoh apa fi roksi ahadikum ing dalem sirai salah suwijine sira kabeh bimikhyatin kelawan nganggo jarum min hadidin saking wesi iku khairun luweh bagus lahu kedue ahad min min ayyamassa saking yento gepok sopo ahad menyentuh imro'atan ing wong wadon la tahillu kang ora halal sopo imro'ah lahu kedue ahad. Rawahu Tabrani. Ngeri ya, dijojoh nganggu linggis yang terbuat dari besi, sirahmu itu dijojoh, itu lebih baik daripada kamu menyentuh wanita yang bukan mahram. Mahrammu iku lho saya luwe apik dijojoh nganggo wesi sirahmu. Ngerti ya? Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kola kola ngendika sinten Kanjeng Nabi kutiba den pasteake ala bani Adam ing atase ibnu Adam apa nasibuhu bagiane ibnu Adam minaz zina saking zina yudraku nemu sapa ibnu Adam zalika ing nasib la mahalata hale mesti ana wong iku sing ditakdir kali Gusti Allah niku bakale zina. Lah makane awak dhewe niku selalu njaluk lek kapane awak dhewe niku ditakdir zina kali Gusti Allah. Mergo awak dhewe wis ngerti ilmune yo njaluk supaya takdir niku dirubah. Takdir niku secara aturan mestine secara kaidah niku mestine enggak bisa dirubah. Yang bisa merubah hanya Gusti Allah. Lek misal takdir awak dhewe niku elek, piye njaluk nang Gusti Allah supaya takdire niku dirubah. Paham ya? Wal ainani utawi mata loro iku zina huma utawi zinane al ainani iku anadoru ningali zinane mripat niku ningali perkara-perkara sing haram. Wal udunani utawi kuping loro iku zina huma utawi zinane al udunani iku al istima'u ngrungokake nguping niku gak oleh haram. Wal lisanu utawi lisan iku zinahu utawi zinane lisan iku al kalamu ngucap zinane cangkem niku nggih ngucap-ngucap sing elek sing haram niku. Wal yadu utawi tangan iku zinaha utawi zinane yad iku albatasu napa niku nandangi berbuat dengan menggunakan tangan diarahkan kepada perbuatan-perbuatan yang haram niku dosane tangan. Zina niku maksudnya dosane anggota tubuh kita. Ora sing zina-zina perji petuk perji niku mboten. Warrajul warrijalu utawi sikil iku zinaha ngene-ngene
warijelu utawi sikil iku zinaha utawi zinane arrijel iku alkhoto umlangkah walqalbu utawi ati melangkah nanggone perkara-perkara sing haram kaya ono kula walqalbu utawi ati iku yahwi seneng apa alqalb waya taman nalan ngarep-ngarep apa alqalb wayu sadiku lan benerake zalika ing mengkono-mengkono qalb apa alfarju farji ayu kadzibuhu utawa gorohake apa farji ing dalik rawahul bukhari wa muslim niku tergantung dirinya masing-masing kowe membenarkan perbuatan tersebut atau tidak niku tergantung ilmune masing-masing. Makanya ini gunane belajar, gunane ngaji supaya ngerti di sing halal, di sing haram. Saya harus melangkahkan kaki saya kemana? Wafi riwayatin li muslim, wafi riwayatin lan iku tetap kedue. Wafi riwayatin lan iku ing dalam riwayat li muslimin kedue imam muslim. Utawi dawuh waliyadani. Maknane waliyadani utawi tangan loro. Iku yazniani zino karone opo aliyadani fazina huma mongko utawi zinane aliyadani iku albatsu nabok ngampleng tanpa sebab